Halo lur, iki ndelok bendungan meneh iki. Dawane gede, barusan deres yo bengi iki. Yo. Iki lokasine do longsor lur. Ngisor-ngisor bendungan sing urukane iki do longsor iki. Wis, wah kuwi malah sing nemen lur iki. Kuwi sing nemen. Iki ngantek wis kok ngono lur. Bayo dong longsor. Umum udane saking derese lur, jam setengah gitu. Iki begone kae guwaki lumpur-lumpure neh, guwaki longsorane neh kayak ngene iki. Iki cedake jagungan iki lur, posisine aku ngerekam lor Tadah Rondo iki sore. Gawane iso butek tenan lur, menawa pladung go golek iwak jos iki.